ayo. Kowe ngerti to? Mbah Supar kae. Oh, ngerti. Nang apa? Kowe iki nang gedhe-gedhene kudu hati-hati. Kae iki gaweane iki maling. Gaweane iki ngerti iki banjaran dilebok ning jero sak. Nek pengen ngerti. Sese yuk. Ning kok kene critane iki. Ndung piye-piye. Critane iki to. Aku ki donjone warung pejoan kae. Oh iya. Sangger Mbah Supar kuwi teko mesti do dicurigani. Curigane iki ya anggar donjo ya nyolong ya ngentiti ngono kuwi. Walah aku lagi ngerti iki yo. Makane kowe iki nek Mbah Supar teko kuwi kudu diingeti tangane, kudu di apa kuwi? Buta karo mripate iki diwaske. Oh iya. Saiki lho. Ganjaranmu kok ngono ki batine sepira? Juga sepira ya aku bakulan jangan ngene iki batine. Ra ngono ki pik iso adol. Wis iki pira? Ora bayar 10.000 yo. Ya, suwun ya yu ya. Ane wae koyone kosong wong lanang kok penyambut ae nang ngene pabrik kutang ora ono. Mas, rene tak omongi. Kok omongi? Kos-kosannya kan tidak mbok di Supar ya kan? Ayo cepet wah aku ki tangga kose kok. Ini apa? Hati-hati. Hati-hati ke piye to? Supar ki to, gaen ki nyolong mutilan geleman iki. Kuwi aja kae-kae kaya kudu kuwi sing ngomong sapa? Sing ngomong ki corong. Kamu kok corong ki yo cedhak banget karo yo Supar lho yo. Apa pancen bener? Ini mulanya aku tuku bayam hilang, tuku kangkung hilang. Bis, ini baik. Ini mas, coba tak jebaki, tak dalani duit dari dalam jiko pora. Ani dalam jiko berarti nak yuk tenan. Bis, timbang kelarut-larut tak gula ignai. Ya, oh ya, ya loh. Sebenarnya mas ya. Loh, wah, kalau nak nak hutang nak. Sing enak, ora bendo kangkung ae mareng ngantuk. Lah kok kon masak enak? Lah kowe pung wae dhuwit, ora wae dhuwit kok njaluk enak. Ya sekali-kali ora nesu ngeden ngono kuwi terus. Mangan yo sak eneke, mbuatuk njaluk enak. Ora ngeke dhuwit kok njaluk enak ae. Waduh. Gak sopan kayak mau belonjo kayak ya kan kamu mesti belonjo nek geleman nek ngutel nek jepi apa-apa biye ki gue mbah jangan aneh gari ini dok eh ini mau gari ini kutai gari sawi tai kue kue ngapa toh kok nginget-ngingeti aku weh ki lo buat nopo-nopo mbah ajeng batas nopo sampean kulit janganan ki lo iya Karis sawi iki. Anje. Riyen. Apa kuwi? Lho. Ngapa to, Dok? Pembedai aku ya aku mbok kira apa? Mbok kira aku maling ngono to? Oh no. Lah apa? Lah aku ki gak maling ya, kok mbok demek iki ngono kuwi ngapa aku ki blonjo? Piro iki regane kok malah turene corong niku sampean gelem nyolong kok, gelem undutan kok. Aku dikirani nyolong. Nggih. Sing ngomong corong. Nggih, corong sing. Lah iki corong ning endi iki? Sing ngomong corong. Yo titenono tak nyet-nyet. Tak nyet-nyet iki lho. Lah kok ngapa?
Lah aku lho mengki wedi sampe nyet-nyet ngeten kok. Lah malah kan nyet-nyet kuwi. Aku ki arep nganu corong, lambene tapukane nggo botok keng kok ben. Bocah kok nyang wong tok suwiah-wiah. Titen ana, rong ngerti kridaku ya. Rong ngerti galakku. Enten ana rong kowe ketemu bakal nyet-nyet. Nyawamu. Bocah teh mirang-mirang kowe wong tuwek kowe. Ning lego iki pinter. Sanajan galak ning gemati. Mesti aku di olah ke iwak. Eh, mangan iwak tenan dino. Duit sithik. Ning mangan enak. Pancen bener. Nek lek kuwi pinter. Nek lek murah pinter. Karo lek gak bakal mangan. Ayo awani, hutan krimis rumus rumis. Penyu kang tetes, tapi seksi kang kunangis. Wong sing tak tresnani, teko ning dheweke aku. Suang traneng uripku, yen ora ana. Kamu nyang wong tuwa sasae. Tenjet kuwi engko. Tapu iki cangkemmu gen. Rasakno ya, rung ngerti kowe wong tuwek nesu. Ngelok-ngelokke wong tuwek sampe nae delik. Lambemu kuwi lho ditata. Lambemu kuwi urung tau ditapu. Goto apa piye? He? Lah aku gunuman apa to, Mbah? Wah, aku ora gunuman apa. Pokoke ora gunuman apa piye? Kowe ngelokke aku jarene aku maling-maling apa ndok Indang? Lah aku iki maling apa ora? Lho, wong sak kampung ngerti kabeh ngelok-ngelokke aku nek maling. Lha iki maling apa ora kok ya? Kowe kuwi fitnah wong tuwa ya. Fitnah kuwi luwih kejam ya, Nduk ya. Daripada Lah kok malah ngajari wong tuwa? Lah tuwa goblok kok. Eh, kandhane ngayal. Ngopo kuwi? Kowe ngayal, ha? Wong nek kandhane wong tuwa ngayal ae. Ya nangis ta kok. Mula nek dadi wong ngajari muni sing ora bener. Mitnah aku nyolong ku lho. Wong sak desa ngerti kabeh. Kowe ya ora isin. Kuwi ora ngarani. Sak nyatane ku ora yo nyolong to. Isa ngarani nyolong ki nyolong piye, Dang? Alah, aku duwe buktine. Buktine apa? Buktine kowe nyolong. Buktine apa? Buktine kowe nyolong. Beklo iki contone nang HP-ku kene iki. Popo puri kene. Kukurana. Kukurana. Ha, kukurana. Iki lho sewangi. Kukurana. Iki. Corong iki mitnah aku ngaran aku ki jare nyolong wong sak kampung ngerti kabeh isin-isin aku coba apa ya ra isin kok kaya ngene iki kuwi ora fitnah sak nyatane Yusuf iki nyolong tenang ora percaya iki tontonan enek videone pas dekne jikuk duit nang nggon aku iki tontonan perang isin-isin lah duit ning latar mesti yo tak jipuk kok kowe iki ngarani nyolong lho lah jenenge Kok jiko kok? Iki jenenge tenan nyolong. Lho nek nyolong kuwi lak mlebu omahmu to wong dirayai sakmu kuwi nyolong. Mas Oyon, ya bener apa omonge lek supar iki? Yen duwe ning latar apa ning dalan iki bener nek ditemu kuwi gak jenenge gak jipo, jipo iki mlebu omah. Ngono. Yen kowe no. Kowe iki ngopo kok iso mitnah lek supar iki ngopo? Lah wong Mbak Supar dicaluke lawon ra dikei kok.